Buayamu suntrut. Jane sing kok pikir kuwi apa to, Le? Yen to pancen ana sandangamu sing suwe utawa manganmu kekurangan. Kondo kelawan pun simbo. Sadurunge Ranggawuni kandha ana ing pangarepane Simba, Ranggawuni njaluk gedene pangapura. Ora dadi kaya pangapa jeneng manusa mono pancen ora wal saka kaluputan lan lali. Saben dina Ranggawuni tansah meneng, tansah mrengut. Ora gelem menyang ana ing Tegal, isine mung ana tengut. Kabeh mau ora perkara sandang penganggone Ranggawuni wis padha rusak. Jur apa jalarane? Ora perkara mangan sing kurang enak ki ora. Nanging Ranggawuni lara ati. Lara ati ni. Sebab apa ora mestine wae ana sebab lan sebab iki. Nganti jalari atimu kesiksa to, Li. Pancen bener, Mbok. Lara atiku mergo ana jalarane. Jalarane jur apa, Rangga? Jalarane ora ana liya. Mung kabeh tangga tepare lan kanca rowangku kae, Mbok. Saben-saben aku dolanan karo rowangku. Saben-saben aku pethuk karo tangga teparo. Mesti wae aku dina. Aja cedhak kelawan Ranggawuni. Ranggawuni ki wong sing mlarat. Wong sing ora duwe bapa. Apa kaya ngono ki ora lara atine to? Mula kanthi aku wis nrimo dadi wong sing mlarat nggendong jagat paribasane. Ora apa-apa yen Ranggawuni dirna dadi wong sing kere pacuke ling bale-bale longan. Nanging ora trimo yen Ranggawuni dina wong lanang sing ora duwe bapak. Mula saka kuwi aku njaluk kanthi sanget. Sopo tenane bapak Ranggawuni? Yen sih urip ana ing ngendi papan dununge? Yen wis mati ana ing ngendi makome? Ranggawuni. Bareng tembungmu kowe puji perkara wong tuang lan sudan, Mam. Uga sing uger jiwa ragam. Kaya dinodok rasane atine sing rembuk-rembuk atiku, Le. Saupama aku bloko kaya ra kuwong aku kemecap kene pengarepan. Ni saupama perkara iki tak tutup-tutupi. Udah ketawa-tawa kesiksa hati. Jane aku kurang mentolo nyawa kelawan kowe. Wis sampean malah nangis kan koyo ngono. Malah ndadekake tambahin lara atine Ranggawuni. Ranggawuni. Aku ramah hidup lawan kowe. Kalamun totino iki kowe kepengin mangerteni sapa sejatine Sudarmamu lan sing ukir jiwa ragam. Mergo kowe iki wis ngancik tataraning katiwasan. Upama nalika isih cilik gampang tak apusi. Ning bareng wis gedhe kepianggonku bakal selak perkara iki. Ning kepianggonku bakal miwiti nritake lelakonku 20 taun sing wis kepungkur. Aku iki dudu bocah cilik wingi sore. Yen aku bocah cilik wingi sore, yen lagi wae nangis, ditukokno dolanan mesti wae aku bisa meneng. Yen atiku lagi kaku, yen atiku lagi lara, sampean tembangke mesti aku wis mari. Nanging wektu dina iki wis aku terus dewasa.
Wis titiwancune aku ngerti sapa tenane bapak. Sapa kang ngukir jiwa lan ragaku, Mbok. Kaya aku wis ra kuat. Aku ra kuat urip ana ing jagat iki. Yen isine aku mung tansah dina karo kanca roangku lan tangga tepan. Tapi kuwi uga kalebu tanggung jawabku. Kok menawa titik mayane wong saka loh. Aku kudu mbuka lembarane sejarah. Nalika aku isih urip ning Praja Singosari bebarengan lawan Ranggawana. Nggih, Ranggawuni. Kawruhana nguyule. Sakenane kuwi dudu anake wong pidak kejaraan. Wong kire pacuki leng balik kuwi klongan ora. Jenengan ampun goroh kalih ingkang putra to, Mbok. Sampun cetha. Bilih kula kalih panjenengan menika manggon wonten ing desa. Mangane saben dina sega telo. Turune wae ning dhuwur kloso. Kok sampean kandha yen aku ki dudu anake wong pidak kejaraan. Tegese sampean ki piye to? Sing sampean karepno ki Ranggawuni. Wis ana benere kalamun kowe ora percaya. Cinta sakenane kowe dudu wong pidak kejaraan. kula mboten pitak. Ing kabeh kuwi mbok menawa pancen lelakon. Lelakon ki pancen ribet. Ribet ora bakal rampung kalamun jagat durung kinulung. Ya ora bedane karo lelakonmu lan lelakonku sing tak lakoni wiwit seprono nganti saengga sprene. Nggih. Ngono ya, Ranggawuni. Ing ngarep kowe kepengin mangerteni sapa sedatine wong tuwamu lan sing ukir jiwa ragam. Menika leres. Kowe kudu ngerti yen to Ranggawuni kuwi titise Prabu Anusapati ya sing duweni panguwasa tunggal ana Praja Singosari. Rama Prabu Anusapati. Pancen bener. Lajeng wonten ing pundi papan gunungipun? Wektu dina iki ramamu wis kapundhut ana ngersani Gusti kang tegese wis sedo. Kanjeng Rama sampun sedo. Pancen ning mangertenono Ranggawuni yen to sedane ramamu kang Mas Prabu Anusapati kowe amarga saka tumindake pamanmu Tajaya dhewek ngrenah lan tegel lan mentala mateni kelawan wong tuamu amarga dheweke sepisan kepengin duweni panguwasa ana ing Praja Singosari sing kaping pindhone uga mbalesake sedane ramane ya kuwi Prabu Kenan. Kula ora langka kalamun dheweke kepengin ngudi tulan merjaya marang ramamu. Paman Tajaya. Iki wis titi wahyane mangsa kala. Kowe kudu ngrebut ya kuwi Praja Singosari sing iki dina diasta marang pamanmu. Badhe kula juing-juing, Mbok. Karepe sampeyan iku pripun to, Mbok? Panjenengan ngendika menawi Kanjeng Rama dipun sedani dening Paman Tajaya. Kula badhe tumindak. Badhe kula juing-juing Paman Tajaya nanging kenging menapa? Panjenengan malah nyandhek dhateng lekas kula, Mbok. Tak acungi jempol kewanenanmu. Mergo bareng kowe krungu yen to wong tuamu sing mateni pamanmu Tajaya. Terus Ing kene kowe kepengin ngudi tuwa balsake sedane wong tuamu. tartamtu. Ning pama dipama yo nggih. Upama to ing mengkone kowe bakal ketemu lan mati kelawan Tajaya. Sing mbok nggo bondo wani apa coba? Dheweke iki wong sing pilih bobot pilih tanding. Tinatah menat dina rementen. Langka kalamun ing mengkone iki bakal menang lan bisa mbalesake sedane wong tuamu. Malah kapara mbok menawa ing mengkone kowe bakal bali tanpa tinggal haram. Menawi kados mekaten kula kedah ngagem margian kados pundi? Ngono ya, Ranggawuni. Siji-sijine dalan ing mengkone yen to kowe bisa ketemu kelawan
pamanmu Tojaya. Kowe bisa matini kelawan pamanmu Tojaya kalamun kang slira andarbeni ya kuwi pusaka Empu Gandring. Kula kedah anggadhahi pusaka Empu Gandring. Pancen Wonten ing pundi papan gunungipun? iki dina mapan ana ing Singosari. Golek ana luwih dhisik yungkir mengko yen to Empu Gandring wis ana ing tanganmu masa borok anggarmu bakal tumindak. Menawi kados mekaten, kula nyuwun pamit lan namung pangestu. Nanging kula mitungkas dhateng panjenengan. Ampun ngantos kadang kula ingkang kula tresnani menika ngertos menawi kula badhe tumuju wonten ing Singosari. Bab perkara kuwi mengko aku sing bakal tanggung jawab. Sing ati-ati bisa njaga marang awakmu ya ngger yo. Sing ati-ati yo nggih. Rangga Wuni. Wiwit cilik nganti saengku dewasa. Aku ora tau kepisan kelawan Rangga Wuni. Ing tareng iki dina aku kelakon ditindak. Rumangsa abot jroning atiku. Kaya sindal-endal jroning batinku. Apa iki lakon ing uripku? Yo. Mung pawiling isimu bisa iki balesake setan itu aku yo. Kowe to mintarsih? Ya bener iki aku lho, Mbak. Saka ngendi wae to, Nduk, iki mau to? Yen dolan ki mbok aja suwe-suwe. Simbok ning omah yen to ijen ki rasane sepi banget lho, Nduk. Si Mbak. Tak rungok-rungokake saka mburi kok aku katone krungu suarane Apa? Kakang Ranggawuni to, Mbak. Kowe iki aja gojek kaya ngono to. Kakangmu iki lagi ning Tegal golek rancak. Wah, wiwit mau Simbok iki ya ijen kok ora ono kancane. Alah si Mbak ngapusi. Lho, wong ngapusi iki dosa. Wong aku mau krungu lho, Mbak. Krungu tenan apa krungu? Ayo krungu tenan. Lah terus saiki Kakang Ranggawuni ning endi lho, Mbak? Aku ki yen to ora cedhak karo Kakang Ranggawuni sedina wae, kaya setahun lho, Mbak. Kok tenan kuwi? Ayo tenan aku ora iso Mintarsih. Kira Kakang ngerti. Ranggawuni lho, Mbak. Ngerti pakulinane pegawean kakangmu. Saben dinane mau golek rencek, ya toh? Dadi wiwit esuk nganti nyameni iki durung bali jare. Apa kuwi tenan lho, Mbak? Tenan. Apa aku iki goro apa piye to? Dadi wong tua ora entuk goro. Mengko mundak anake kenut-kenut goro. Jeneng goro ki dosa. Ya wis ngono. Nah to saiki ki mbok masak wae. Mbak, Apa? pawonmu kobong, Mbak. Piye? Pawonmu Pawon? kobong. Iya. Mbak ditiliki ta, Mbak? Ayo, Mbak. Oh, bocah. Mintarsih. Lho. Bocah kurang ajar. Lho, jebule dheweke ngapusi karo wong tuwa. Lho, Mintarsih, nene sih, Mbok.